Wisuda sudah kemarin 18 sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terus? Terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Ra sida tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik.
1945 anggenipun ngawontenaken winggih adicara Dis Natalis ke-67 ya, Truk. Nggih. Mila kula ngambali atur kula wonten ing ngajeng piye le? Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kunjuk sapa wae, mboten supe kunjuk pepunden kula nuwun inggih Bapak Rektor, Bapak Profesor Mulyanto Nugroho, pancen kaya mengkono Mas Gareng. Lan uga mengucapkan terima kasih untuk semua panitia. Ayo. Panitia yang ikut andil ya kuwi untuk terselenggaranya suksesnya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini ya Mas Petruk, pancen kaya mengkono. Panitia keluarga besar Untak Surabaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken agenging raos panuwun. Wah iya lho heeh. Dasare awake dhewe sowan mrene lagi sepisan niki tambah sedulur fa insyaallah tambah rejeki. Wis dadi agenda rutin, pun dadi agenda rutin. Tiap tahun Untak selalu menyelenggarakan seni dan budaya wabil khusus pagelaran wayang kulit. Jenenge nguri-nguri budaya tur ngurip-urip budaya. Apa beda, Gong? Beda. Ing antarane nguri-nguri budaya karo ngurip-ngurip budaya ki beda. Bedane nek nguri-nguri ki nggur seneng tok Mas Petruk. Oh, nggur seneng tok. Heeh. Seneng campur sari ngono iki nguri-uri campur sari. Ayo. Seneng jaranan, seneng wayang, nguri-nguri wayang. Heeh. Ning nek ngurip-urip kuwi gelem ngenekne, gelem nanggap. Oh, ngono. Dadi beda-beda wis pilah. Heeh. Ya pancen ora kleru kok Mas Gareng Dik Bagong. Keluarga besar Untak Surabaya tiap tahunnya menyelenggarakan wayang kulit. Mergo napa? Ambak nggur sak wayang-wayang niku ora mung tontonan ya Le. Mboten. Ning tontonan sing di dalamnya ada tuntunan dan pesan moral, tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Oh ngono. Heeh. Pun to dalange sinten mawon, lakone wayang apa wae, kuwi mesti ning jerone mengajarkan tentang amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno, makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Suradira jayaning rat sobrasta tekaping ulah Darmastuti. Sing bener bakale jejer, sing salah bakale seleh. Wo ngono ya Le. Apa wae lakone, sinten mawon dalange. Pasti inti sari dari cerita wayang iki kaya mengkono Mas Gareng. Wah, iya ya Le. Heeh. Tur karo menehe wayang kuwi ya luwes, wayang kuwi luwes. Dijak piye ae yo gelem. Heeh. Maksude acara apa wae kuwi ya mathuk, kuwi ya pas. Iya. Wayang ana ing ibarate ana ing akar rumput utawa sing sering ngenekake bersih desa nyadranan. Ayo. Kuwi mesti wis sego jangan ya nek ngenekne wayang. Heeh. Terus dikek ning instansi kaya dunia akademisi kaya malam ini ning kampus yo gelem, temane pendidikan yo gelem. Wayang mlebu pondok, wayang mlebu sekolahan. Iya. Aja ta ngono wayang dienggo politike ya kena. Ha iya. Mula kuwi. Mula para sarjana sujaning budi biyen nate ngendika, jika politik itu kotor, seni dan budaya yang akan membersihkannya. Oh, ngono ya Le. Wah, hebat-hebat luar biasa. Menika masih sowan komplit. Sowan komplit, kanca-kanca pengrawit, kanca-kanca pesinden, kanca-kanca musisi. Jenenge wayang niku nut jaman kelakone. Selalu berkembang sesuai dengan zamannya. Wayang zaman saiki iki dileboni budaya liya apa wae masaku pantes. Minangka dadi kawat sampiran utawa selingan. Wayang wis to saiki budaya apa sing ora mlebu ning wayang. Campur sari mlebu, ludrukan mlebu, ketoprakan mlebu. Ayo. Gambyong, ayo. Kabeh saiki mlebu ning dunia wayang. Pancen wayang niku fleksibel gitu. Terus penontonnya barang ya jenjem, penontonnya lungguh. Nah, ngono ya, Truk. Wah, Jan. Alhamdulillah wa syukurillah ya, Truk. Jan,
bombong kawaran bungah tenan nok Mas Gareng Dik Bagong. Isone Petruk Mas Gareng Dik Bagong sowan ana ning kene nggur uyung-uyungan nyengkuyung donga ngono ya Le. Heeh. Muga-muga setelah acara yo nggih menika Disnatalis, heeh. Untak Surabaya, heeh. Semoga kedepannya Untak dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin amin ya robbal alamin. Uga mahasiswane semakin berprestasi, heeh. Lulus saka Untak dadi menungso sing piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama, menjadi manusia yang berkualitas. Ngono ya. Nek aku ya percaya nek lulusan Untak mesti dadi menungso sing berkualitas. Amin. Nah iki mergo nek nggur lulus ngono tek kuliah nggur ngoyak ijazah akeh tunggale. Iya. Ning bar lulus kuwi ayo dadi menungso sing saktenane, menungso sing berkualitas. Diwiwiti saka nalika jaman kuliah. Heeh, Diwiwiti saka jaman kuliah mergo benteng idealisme terakhir di era sekarang Indonesia adalah mahasiswa. Wah, ngono ya, Tru. Ya, saiki menyelam sambil minum air. Gegojekan karo atur tetembangan. Heeh. Sak tembang dhisik mengko gek dorpres. Heeh. Sak tembang dhisik mengko gek dorpres. Terus disusul karo Mbak Mimin, Mbak Apri sing isih samapta ing gati sawega ing diri ngancani awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata nggone atur panglipur untuk keluarga besar Untak tercinta. Wah, iya ya, Le. Wah, ya. Yo sak tembang sik, sak tembang sik. Heeh. Ngaturke sapa sik? Aku kepengin saiki Mbak Lucy karo Mbak Yola gandengane. Ya. Berdiri berdua. Duduk. Ya. Selamat pagi Mbak Lucy. Selamat pagi Mas Ya, selamat pagi Mbak Yolau. Selamat pagi Mas Akbar. Wah, iki padha-padha lulusan ISI Surakarta. Heeh. Jurusane karawitan. Ayo, pun lulus sedaya ngene iki nggih. Sampun. Alhamdulillah. Wah, jan luar biasa. Iki kanca sakos to ki wong loro iki. Nggih, sakos. Nek sakos ki mesti chemistry-ne, ayo. Napa? Chemistry-ne itu dapat. Nah, nek wong loro mergo bendinane runtang-runtunge ya wong loro. Iya. Ketemune ya gur iki neh. Iya no, ya kudu seduluran sing awet, ya, kancan sing awet. Ya, saiki atur panglipur. Berdua sik bawa sik. Iki mau ana pamundutan tapi saya kembalikan nanti berdua. Ana pamundutan sesideman. Heeh. Ning merdika, sesideman ya oleh sak bawane apa liyane? Manut. Heeh. Sesideman, boleh. Oke, bawane dandang gula ya. Minangka salam pambuka ya, Tru. Ayo salam pambuka ning season gara-gara. Heeh. Bawane dandang gula karya besar Ki Haji Syukuron Swanda Blitar. Ya. Maka dipun bawani riyin, Mbak. Wiwitane anderek sang pagi. Ya, oper Lucy. Priya bagus kang olah budaya. Terus Mbak Yola? Sawan menyang kutha gedhe.
koper, ya. Bendara terus kayung yun. Yola. Selendang kuning kang saking Selendang kuning kang saking Wukir. Selendang kuning iki embane wong wedok sing saka Wukir, saka gunung. Oh ngono kok. Heeh. Terus yuk Lucy. swara kurang pramana ning wasesa ngungro Swara kurang permono ning masih sanggungrum. Ya, suarane ora patek apik jane pas-pasan ning pinter merayu. Wah, ayo Mbak Mimin. Ayo. Terus. angungro marang bendara Ya. Pijer ngincangake alis Yuk, terakhir berdua bebarengan. Ya, ya. terus tresna sesideman Yuk. Ya, mangga. luwih becik patenana timbang pepisan lan tiakan selestia tak rewangi semutan marang kula warga terwalan praputra liwat kincanging alisku petuku anglandang rasane atiku nedyan wasling seraya swaku aku isih mampu ngladeni solamu mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka nyrimpong jiwa ragaku kak kurang kahormatan lamprong rupa ngarepi Tetembangan menika nggih kula kintunaken dumateng kanca-kanca FMA inggih menika fans militan Astabrata ingkang wonten lokasi sakmangke ingkang nenggani. Oh ngono. Do nyusul mau. Ya, Yuk lanjut. urip ana kutha gedhe
Ugi kula kintunaken konjo ingkang taksih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Sugeng lek-lekan tirakatan nirakati kampus Untak Surabaya. Wah iya le, ke 67 tahun. Mangga. Yuk. luwe becik patenana timbang pepisahan lan tiaken selestia tak rewangi samudana marang kula warga garwalan praputra liwat kinjanging alisku ketukuan landang rasaning atiku netian wasling seraya swaku aku isih mampu ngladeni solamu mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katukuhan rimpo siwaragaku tak ngerong kehormatan mamprong rupa ngarepinjo Yuk. urip ana kutha gedhe kuwi padukake masa isine kuwi apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan Ya. Wah, luar biasa sesideman. Karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Sampun ngatur nuwun inggih menika Mbak Lucy kalian Mbak Yolanda. Wah, ya. Monggo saderengipun Mbak Mimin Mbak Apri tampil, waktu dan tempat saya persilahkan untuk panitia. Ya, monggo. Bapak. Door press. Ya. Wah, jan. Cek, nggih, matur nuwun Mas Dalang wektalipun nggih. Somo-somo, Pak. Songo-songo nggih. Sami-sami. Niki hadiahe saya injing saya gede. Wah, luar biasa. Saya injing saya gede, saya Nggih. injing saya gede, kadang-kadang gede-gede Nggih, nek dhewe. isu-isu ngeten penak, Pak, gede. Nggih. Ya. Nggih, panjenenganipun bobalik nyuwun ngapunten. Majeng mundhut kuponipun. Jenengan ndonga, Pak Bu. Nggih, jenengan ndonga. Nggih, sampun siap nggih. Dipun pentelengi. Lah niki sepedae meluncur saking CV Cakrawala. Nomornya monggo didelok, ditingali. 1 lah gak oleh. 0 angus durung Pak, kancane iki sik berharap cemas. 4
7 pira dereng nggih. 1045. Wonten saya mriko? Sinten? Oh nggih. Nggih. Dicek dulu. Sah. Nggih, foto riyen, Pak. Daleme pundi, Pak? Klampis. Mangke ditunggangi ten Klampis nggih. Nggih, ditumpaki kudu ditumpaki lan mboten ditumpaki dijaluk nggih. Nggih. Di foto riyen. Tukang fotone Mas yang mendokumentasikan. Waduh nggih. Nggih, tasik ngantuk. Waduh nggih. Selak gopomu lenang Klampis, Mas. Nggih, ditumpaki lho, Pak. Lek muter mriku ditumpaki. Nggih. Jajal, nggih dijajal, direyen. Mboten saged mlampah. Nggih. Saged muter mboten niku bane. Nggih. Nggih. Pak Harjo, monggo. Katuran mundut. Hadiahnya ada mesin cuci, nggih. Mesin cuci. Kadongakno ibu-ibu ben boten pegel lah ngucek kumbahan. Nggih, mesin cuci riyen nggih. 09. Pinten Mbak? 09. Lho balik nggih nyimak to. Tasik butuh napa, Pak? Wong sing maringi kok njaluk. 0981. Lho, wong nang ngarep dhewe ngene iki ancene lek delok wayang tekone dhisik iki rezekine akeh. 0981 sah. Nggih. Niki saking untak piyambak to, Pak? Saking untak piyambak. Oh pensiunan nggih. Saking Bank Jatim. Selanjutnya 2 4. Terus pundi? Bapak-bapak wiyaga wonten apa? Blas. Wadah. 249. Pinten, Pak? Pinten, Pak? Mriku wau sanjang pinten? Nggih, mang maju. Leres mang maju, lek 1. Mboten. Wong nggone koncone sing disebut. 2491, monggo majeng. Kok ya awas. Mboten nggih, Pak? Mboten jenengan? Wonten. Lah sing muni kene kok sing oleh kono iki dos pundi ya? 2491. Napa kulkas nggih? Mesin cuci nggih. Nggih, mesin cuci. Selanjutnya 0. Lah, sing setunggal mang mantuk mawon. 08 3 2. Kalau kinten bene jenengan. 0832. Gugur. Gugur nggih. Nggih, paling pun mantuk. Pun diobrai bojone wis nang mantuk ya. Monggo Pak Harjo malih, setunggal malih. Terus pundi Pak Harjo? Diparingaken nggih, diparingaken nggih. Soalnya niki dereng kewaos nembe mundut nggih. Nggih, pas Ibu damel nyuci nggih. Nggih, monggo. 0832. Saking pundi, Bu? Saking Semampir. Nggih,
Parjo monggo katuran foto riyen. Nggih. Lho ala ditinggal wangsul ten gene lenggahen niku napa mboten kersa, Pak? Kula wakilane lek mboten kersa. Nggih. Perwakilan setunggal Pak jenengan mengucapkan selamat ulang tahun Disnatalis ten Untak. Monggo. Harapannya nopo? Pesannya nopo? Saya mengucapkan terima kasih kepada Universitas Untak. Semoga tahun kedepannya lebih sukses lagi dan maju. Terima kasih. Matur nuwun. Monggo dibeto piyambak saged napa mboten? Nggih, mangke nimbali kuli. Nggih Pak, rencanane ngeten niki lek seneng ben minggu ditanggapaken ngeten niki diparingi hadiah ngeten nggih. Nggih. Pak Alik monggo malih. Tepuk tangan yang meriah untuk yang mendapatkan hadiah. Moga-moga sing keplok-keplok iki ketularan mergane mek wong telu. Malih. Setunggal malih. Satu lagi. Nggih, salajengipun isine kulkas. Kulkas 1 pintu. Lepen 2 pintu sijine ditambahi kusene dhewe. Nomornya 1 kosong. Ya. 108 kosong. 1080. Wonten? Oh nggih, wonten Pak. 1080. Selanjutnya, lagi cek ganti gak 1 terus. 2. Monggo sing 2 nang diongak. 209 2092 2092 angsal kulkas 1 pintu G wonten mboten wonten hangus sepakat nggih pundi sing pundi Bu niki oh nggih. Bari angus nggih sing niki malih. Abalik monggo abalik. Dihitung dulu nggih. Nggih. 3 2 1 Lah nika wonten nggih. Saken. Nggih, monggo Pak. Lah ngono iki mah dicelukin mangkok yo meneng ae to Pak. Apa sampean mang donga mbek merem? Nggih, ketinggalan wau kok merem ngoten sakjane nggih ndonga niku. Nggih. Pak John dicek dulu, Mbak Ulfa. 2. Oh beda. Beda. Lo kandane ambek turu lah nyimak kok. Mangkane beda. Nggih, mudhun malih, balik. Wong ancene merem iki kupinge mbek ngrungokne mangkane ya rada liwar lumrahe. Satu, 4. Wah wis 11 tambahan. 3. Wow tambah 11. 0. 1430. Wonten? Pundi? Wah niko saking wingking. Nggih.
Nggih. Foto riyen balik. Nggih. Bener? Oh nggih. Nyimak soalnya. Alhamdulillah, tepuk tangan yang meriah dulu untuk Untak Surabaya. Oke, saking Mentari, TEN, dan PT, agak ketok kula. Nggih, saged ngangkate? Wah. PT Indo Garmen. Nggih. Monggo rencange, Pak. Mangke didum Milawangi, didum dadi kalih. Nggih. Ada kulkas 2 pintu. Pak Arjo katuran mundut kupone. Nggih. 2, Pak. Di kopi kok riyen. Nggih, niki wonten kulkas 2 pintu dari PT Sarana Remaja Mandiri dan juga PT Sarana Remaja Utama. Luar biasa ini. Nomornya monggo diteliti, dicermati. Ojo ambek turu, Pak Bu. 12 nggih Pak nggih. Wakil rektor isih arep-arep undian niki lho apa ya main ngono iku. Ampun di DO Pak kula. Harus dipecat tadi mahasiswa. 2403. Wonten? Nggih. Mang maju, Pak. Satunya. Nomornya monggo ditingali. 1 14 2 pinten Pak? 21 1421 wonten? Oh nggih wonten. Wong oleh kulkas 2 pintu kok koyo gak bahagia belas ngono to Pak. Sing rada ceria ngoten lho Pak. Kali ngantuk-ngantuk. Bingung listrike. Disade mawon mantun iki. 750 kene. Ten kene gembong. Nggih, foto riyen. Lah sip ngoten. Sip. Sampun Pak Jon? Nggih, tepuk tangan yang meriah dulu untuk kita semua dan Untak Surabaya. Nggih. Loh, niki ditinggal Pak, mboten kersa napa? Mangke mawon, selak dirombengno mbek wong-wong Pak. Nggih. Nggih pun, matur nuwun Mas Dalang. Matur nuwun. Monggo wektalipun. Ah, wah jan luar biasa. Mangke disambung hadiah utama wonten ing bibar wayangan. Ayo Mbak Mimin, Mbak Apri katuran jumeneng. Ayo. Sepoti ya sing gumiyak yo mecah sepiring swasana ya. Heeh. Mangga. Yo coba kaya apa? Yo, mangga. Hey. Yo. Asik-asik, Mbak Apri, Mbak Mimin lagi. Iya. Selamat pagi Mbak Apri, Mbak Mimin. Nginjing Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Mas Bagong, selamat pagi. Tesih renyah dereng ngantuk. Selamat ingkang pikantuk door prize. Ah. Mugi bermanfaat. Ingkang nenggani tasih kathah menika Mas Sabar. Alhamdulillah. Wonten sayap
kiri tasih kathah, sayap kanan ugi tasih full. Nggih. Kayak sepak bola saya kanan saya kiri. Sing kono? Ayo. Full nggih tasih full iya. matur sembah nuwun. Jan prihatine wong Jawa ki rak melek. Heeh. Melek diniatke prihatin. Heeh. Prihatinke keluarga. Keluarga. Awake dhewe. Eh. Ngono kuwi. Nek ngelehe paribasan kulino ya, nek melek kadang kala wah godane akeh. Heeh. Lah wong meleke niki ditanggapke hiburan lho. Lah. Nah, orang penak piye hiburan untuk hadiah. Wah, luar Berkah biasa. lumintu. Niki sing taksih lenggah undangan-undangan nggih sajake nggih tesih. Tasih kathah Tasih menika. no, ingkang kinurmatan tasih kathah. Nggih. Sing baku nderek memuji nggih Mbak Mimin Mbak Nggih Apri nggih. saestu nggih Iya, kagem Untak Surabaya. Heeh. Sanco maju melahirkan generasi terbaik, sukses pokoknya. Heeh. Ya, iki ana pamundutan. Menapa? Lintang Asmara dan Dewa Tresna. Waduh, iki duet iki. Heeh. Duet. Kowe dadi ya Sukimen sik, Lek. Oh, suara lanang ya. Dadi lanang. Oke baik ladies and gentlemen. Lah Wow. gimana? MC. Kali ini Dangdut, akan dangdut iki. hadir sebuah nomor lagu koleksi dari Mas Risanggodo. Duet antara Mbak Mimin dan juga Piye? Mas capek aku. Oh, capek. Hadir bersama Mbak Princess Aplia dari Kota Klaten dan Mas Sukimin. Iya. Oh, ki apa ki? Sing Lintang Asmara atau Dewa Tresna monggo milih. Lintang asmara mawon. Oke, siap. Heeh, ya, isu-isukan nglilir, musik, Iya. musik nglilir. Ah. Jek-jek lo dihampirke nganjuk mboten. Dalam? Dihampirke ten nganjuk. Oh, tak ampirne nopo. Hampir guyangan. Wis dadi sedulur iki lho, seduluran jaba jero ramung ning pepanggungan. Nah, seduluran jowo jero lho. Ah, di situ. Oke. Oke, baik. Lintang Asmara. Ya. Adik jangan jauh-jauh. Disusul anu Dek Sinta sama Dek Pesek. Ayo. Ke depan. Ayo Sisek. Ayo. Ya, Sinta dan Ah. Pesek. Biar Sisek. dekat dengan penonton. Bapak Ibu semuanya masih semangat, nggih? Wah, Oh, jelas. Yang di ujung kiri masih semangat. Oh, semangat. Nah. Semoga Aku dadi sing ning dhuwur apa? motor. Aku ning dhuwur motor dadi aku digawa sak motore ngono lho. Mesake sing oleh. Mahe kok. Ayo ke sana dong. Sini sayang. Ya. Sini. Caket sama tante sini. Wadah, mami. Sama tante sama Mami kakung nih. sini. Iya. Kakung mabru iso. Kurang menghargai leku dandan berproses lho bri kok. Gur kokang kakung. Ya. Kena isana. Nah. Diulur lagi. Sampo deh. Se. Kok nyerimpet gulune Lek Mimin. Nah. Dek Sinta senyum dikit sama geget lati gini. Kowe ngajari piye to? Mau ngajari kok senyum kok dadak geget lati barang ki lho. Nek zaman dulu perempuan ini nggoda lawan jenis ki ora usah nganggo sing neko-neko, tapi hanya dengan senyuman, mengernyitkan alis ngono ki. Anu betise ketok sithik ngono lho malah piyak kok wis Zaman biyen wis zaman tergoda ya. Oh, piyak kok wis golek kamar mandi zaman dhisik. Nek saiki nek ora mloho ngono ki mergone saiki ya kuwi tontonane wis piye Beda. Ya ora mesti gini aku kayak dilirik wong lenang. Bagus, tak kira ngelirik aku. Bleke kero. Mangsa Ayo berdua iki padha nganjuke iki. Oh, nganyuk semua. Apa yo berdua yo? Lagunya sayang. Apa? Ayang-ayang nih mas. Oh, ayang-ayang. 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 Bersama Sinta dan Sray Pesek. Awake do apik-apik ya, Jes. Sinta kaya aku dhisik jaman dirusak tukang son ya ngene iki. Wes, Zaman Jeni aku neh yang iki. ngene iki aku dhisik ya cilik wiwing ngono kuwi. Kowe lek rusak ragur tukang son. Anggar salah pergaulan ya pengaruh nang fisik lho, Jes. Mbak Apri, tapi Dalam. niki saestu lho. Saestu kula di WA kalih tiyang kanca kula. Nggih, pripun? Wonten sing ngelem jenengan Mbak Apri. Mbak Apri nggih. Sinten to? Sing jenenge Ibra sing dembung niku. Oh. Nah, Sing endi to? niki dua dari situ, dua dari Oh, situ. ini ya. Iki lho, saya bacakan Mbak Nggih, Apri. pripun? Anu, nek nyeluk kula nak Lek. Lek kowe gak karep karo Apri. Ngono. Yo, lah masa lah kowe parep tak ngonone. Oh ya wis alhamdulillah nek ngono. Terus tak balik ngene. Lah awakmu karep to, Bra?
Meh, tapi gak sido. Ngono. Alah, ora apa-apa, engko nek dipateni lampune engko padha Waduh. Engko tak sepil ke kutute April e. Ya wis kenalan dulu. Lah ya ngono kuwi Ya, ya. ya piye nek kenalan ki piye? Ndang Ngono to, lho. Brak. Kok mewes Sing sih? kendel, Brak. Lah mbok kira aku demit kok dia. Kenalane wong dewasa ya piye ngono Salim apa kaya aku mestine? menyekel Mbak Mimin lho. Iya. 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 Jadi iki Mbak Yula kecewa. Oh, kayak Yola to. Yola ora apa-apa nek sadurunge kowe engko ben diterapi Bude Mimin kalau Mbak April sik. Ngene Jul. Dadi karo kowe selanyah ngono lho. Kowe ya adiku, aku rak ya Mbak Yumu. Ayo. Dadi pancingane kowe eksekusine karo aku. Yo. Kok do ganas-ganas to. Saya esuk kok horor. Lah iya. Ayo ayang-ayang Mas. Aja melu-melu sik. Mboten, Mas. Sekolahe ben rampung sik. Di SMA to? Kuliah. Oh, kuliah tapi salah. Wis kuliah, sing tutuk aja kaya aku. Ngapa? Lah aku dhisik ra tutukno. Lah ngapa? Meteng sik aku. Malah. Meteng sik. Yo, Yo, ayang-ayang Mas. Yo, ayo Mas Pi. yang mau joget bersama Atta Brata. Oke. Monggo lho. Ada Dek Sinta dan Mbak Mesek. Iya.
Mbak Aul karo Mbak Yopika menyusul Oke. ke depan. Mbak Ayo. Aul. Ya. Aku cerakku aja dijambak lho. Oh, nakal niku niku nggih nakal. Nggih kok diwil-wil ae kok kon mburi ket mau. Oh, ngaten nggih. Nggih lho. Aku ya diciwiti karo iki ning aku nyaman. Lah apa nek nyaman kan ya ora masalah, enggak kalau sepanjang enggak ada pemberontakan kan ya ora masalah. Lele kowe iki duga-duga iki mbahmu kakung kok mambok konoke iki piye? Ning Ayo ke depan, ke depan, ke depan. Kene Aul karo Zofika. Yo. Yo. Ayo si cantik-cantik lho, si Doarjo karo Ngawi. Ngawi. Ngawine ngendi? Mantingan apa ngenduk Apa? Lagunya apa? Apa, Mbak? Jovika. Tombo kangen. Tombo kangen. kangen. Tombo kangen yo, salam penutup.